lambemu elek iso imen apa ora. Iso lho awakmu. Winong iso ae ora. Nonano atiku digawe
Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma matur sembah nuwun. Ya diaturake rengu. Nah, gandeng rengu iki karyane Piyayi Tulungagung. Ya, Mbah Bagyo tak goleke sinden sing uga saka Tulungagung. Sapa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah ya, coba kaya apa? Ya disupoti ya. Tukung Mbak Winong berdiri. Yuk. Bareng tembange tukung-tukung dindangdutne, wah egolane Winong jan mantap tenan. Ayo. Dasare bokonge ya gedhe. Ayo. Kok ngene to, Pak? Ora, itu adalah keindahan ngono lho. Ora dipandang secara negatif ki ora. Itu adalah keindahan dan seni ngono lho, Nong. Nggih. Nuwun. Nyatane bareng saiki sampean saya gedhe wis pinter dandan ya. Walah, saya mencorong, saya menyala semakin cantik temenanan. Mongko sampean kan asline ponakane Bu Kesi, ponak aku dhewe. Nyatane lek sampean wayune kaya ngono ki aku iso lali lek kuwi ponak aku lho. Kok jenengan wonten ngoten niku lho, wonten Bu Kesi lho teng mriki. Lho lek ngene iki los Bu Kesi wis karo aku sepakat. Mau Pak lek arep njari sinden ra masalah, sementing ora tenanan. Ngono kuwi. Lah jenengan ngoten niku engko nek Bu Kesi mboten nderek nek tenanan pripun? Mboten nderek piye? Mboten nderek nyinden. Terus moro-moro tenanan pripun? Tenanan piye maksudnya? Aku seneng karo kowe tenan apa piye? Ya ora to, Nong, ayo. Mosok aku mripatku lamur kowe ponakanku. Mosok ponakan terus tak dadake penakan ya ora mungkin. Nduk, Winong. Tak omongi to, Nduk. Sampeyan karo Bu Kesi gak usah wedi. Lek ning panggung wayang ngene iki, Pak Yoyok wis tak bapakmu iki wis tak liarke. Malah padane kewan to aku. Bebas, los. Nggih. Nah, ngono kuwi istri yang bijaksana. Biasane lek sing lanang ki dalang terus bojone sinden ngerti sing lanang ki jarake sinden ngono. Wes terus ngono. Mulih nesu ngono lek buka sih ora nate. Angger aku ki apa ki jarake sinden ayu ngene dhek langsung WA aku, "Pak, lanjutkan." Ngono jere. Ah, lah aku ya ora sudi. Timbangane ngenes mending mbok tak loske ya. Ah iya. Urip pisan ngopo to kok bentoyong mikir bojo. Oh, betul. Dene wong urip iku kudu los ngoten mawon nggih, Pak. Dene los ngene iki wis enek sing ngatur. Wong iki karek imane ya bola-bali. Iman kuwi kudu dibangun. Senadyan to awurane sinden ayu, ujiane abot. Ning lek imane dibangun, ning atis dibangun kuat, wis to mbok digodho kaya midodari Minong kuwi ibarate. Ora bakal kenggo. Rungokno. Iya. Nggih Bu Guru, ayo. Nek Pak Yoyo niku imane kuat, Bu. Terus? Imane kuat. Imine sing boten. Oh, lambemu elek iso. Iso imen apa ora? Iso lho awakmu Winong iso ae ora. Nggih. Sekolah ning ndi, Nduk, Winong? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan apa?
Pendidikan bahasa Jawa. Pendidikan bahasa Jawa. Yen 1 2 3 4 5 iki dikramakke dadi piye? Setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal. Oh iya, lek terus 6 7 8 9 10 piye? Nggih, tetep, Pak. Tetep piye? 6, 7, 8, 9, 10. Wah, wi dosenmu kleru wi. Lah pripun sing bener pripun? Setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, gangsal langkung setunggal, gitu. Niku cara pundi? Cara aku ngono kuwi. Ya apik, Nduk. Sampeyan tur aku ngerti yen sampeyan iki opor bebek cukup awake dhewe. Tegese sekolah bayar SPP, bayar kontrakan utawa kos-kosan iki kok cukupi dhewe. Mergo sampeyan apa? Karo Gusti Allah diparingi wujude kagunan, pinter nyinden, terus swaramu apik, wajahmu nyatane ya ayu. Lah kaya ngono kuwi sing apik. Dadi sampeyan aja nganti isin. Iki motivasi untuk anak-anak generasi sekarang. Nyatane Mbak Winong Nadianto bocah milenial gandeng seneng karo budaya, terangkat derajat kamulyane, bisa ngragati sekolah dhewe tanpa ngrepotke karo wong tuwa. Nggih. Mila pengumuman kangge bapak-bapak, ibu-ibu ing wewengkon bareng mriki, kok putra-putrinipun enten ingkang swantenipun sae mang dadekke sinden. Tenan kuwi, dadi sindene cucuk timbangane drep, ya to? Ngono kuwi. Ayo. Yo, Nong dibawani yo, Rengu. Ayo karyane Simbah Wangsa Subagya. Nah, pamundhute Pak Yani iki. Ayo, coba ya apa nggih. Nonano agawe rujiteng nonano atiku digawe rangu ringgitan wonten bareng dalu menika ugi dipun semak dipun pirsani dening adi kula nggih nate dados murid kula niki Mas Badar Alam. Wah, dalang hebat saka Nganjuk. Klebu anak kula Mas Akbar nggih sugeng laras matur nuwun nderek macul wonten wilayah Nganjuk. Ha iya, saiki wis kondang-kondang wis viral-viral wis diserang karo mak-mak dhek. Ha iya, ora apa-apa wis ngono kuwi malah nyenengke. Ya. Ya nang suwit manuk sikatan manuk apa nang?
sikatan, Pak. Disikati to, Mbak ngono. Sing gobloke kowe. Kuwi jenenge manuk sikatan kok disikati ora senengane. Aja malah brondol kabeh ora. Jenengan ngoten to, Pak? Ora ki aku kok manuk sikatan iki apa bae jenenge manuk ya. Nggih. Kan enek manuk sikatan, Nggih. predher kuku, terus podang ngono kae. Nggih, lah jenengan mau pripun niku anune persepsine? Lah batin kok manuk disikati ora mati to manuke iki lho. Ayo. Oh. Lek brondol kan ya sayape nggak bisa terbang. Nah iya. Lah iya. Ayo. Terowongan udan grimis. Bar disikati terus udan grimis mlebu terowongan deh ayo. Aku bener jemane kuwi lho tembangmu kuwi lho. Mboten lah. Ora ya. Sing bener piye to, Nduk? Aku iki ora ngerti lho malan tembang-tembang saiki ora. Mbok aku lho mboten ngertos apa jenengan sing dimaksud pripun mboten ngertos kula. Ah iya, bener malah ora ngerti malah apik. Aku dhewe tak omone apa ya bingung iki mau ora. Iya. Nino. Nano, ayo. Dadi orang udan tangis keloyongan. Mlebu terowongan bar kuwi nangis dhek mentian. Ayo nangis terus geloyoran. Ayo ngono ya. Nggih. Yo. Anu yo rengu ayo. Cak bagus loh malah kok mutah pripun to. Jane mutahe ning ndi maksudnya? Heeh. Baru. Kuwi mau lho mergo dalane iki lak berkelok-kelok mau rene. Mabuk ngono lho, Nong. Heeh. Yo Nong diterake rengu engko ditayupne ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, siap. Oke, yuk. Sejak ikaton rengu enten apa niku dene sampun dangu dikakakan
matur sembah nuwun Mbak Nimas Ayu Winong Nawang